Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Para pendengar RSPD Klaten yang mudah-mudahan selalu mendapat karunia rahmat dan keberkahan dari Allah SWT. Pada siaran pagi beriman agama Islam hari ini, saya selaku petugas dari Kementerian Agama Islam, khususnya dari KUA Tulung, akan menyampaikan materi yaitu menghindari sifat takabur. Para pendengar RSPD Klaten yang dirahmati Allah Ta'ala, bahwa sifat takabur ini merupakan penyakit bagi kita, termasuk kita orang yang beriman, terkadang tidak luput dari sifat takabur. Padahal sifat takabur itu sesuatu yang dibenci oleh Allah Ta'ala. Jadi sifat takabur atau cara Jawane gumedhe, sombong, ini sesuatu yang sangat dibenci oleh Allah Ta'ala. Tidak hanya dibenci oleh Allah Ta'ala, bahkan orang-orang yang masih punya sifat takabur ini merupakan sesuatu hal yang tertolak masuk surga. Jadi besok di akhirat ini para ahli-ahli takabur, orang-orang yang gumedhe, ini tempat yang pantas hanya di neraka. Surga tidak pantas bagi orang-orang yang ahli takabur. Lantas bagaimana? Saya kan sudah punya iman, saya kan sudah Islam, tapi saya masih takabur, apakah bisa masuk surga? Ya tentu saja kalau orang beriman, orang masuk Islam, insya Allah tetap masuk surga. Tapi tentunya karena masih punya sifat takabur, dia akan mengalami yaitu suatu pembersihan, ya, suatu proses bagaimana dia harus disucikan dulu sampai masuk surga. Dalam hal ini saya mengajak bersama-sama untuk mengkaji suatu kitab munjiat, ya. Kitab munjiat ini karya dari ulama namanya Kiai Soleh Darah Semarang. Kitab ini mengambil dari kitab Ihya Ulumuddin karya Imam Ghazali. Sahabat pendengar RSPD yang dirahmati Allah Ta'ala, saya bacakan kitabnya, kitab munjiat halaman 66. Bismillahirrahmanirrahim. Sifat matmumah kaping 9 utawi muhlikat ingkang kaping 9. Muhlikat itu sesuatu yang sifat yang merusak. Jadi sifat muhlikat itu sifat yang merusak. Kaping 9 yang nomor 9 iku takabur lan ujub. Jadi di dalam kitab munjiat ini sifat takabur dan ujub itu termasuk bagian daripada sifat muhlikat, sifat yang merusak. Juga sifat matmumah, sifat yang tercela. Jadi sifat takabur, ujub itu termasuk sifat yang merusak, muhlikat, juga termasuk sifat matmumah, sifat yang tercela, yang mesti kita hindari, ya. Namun dalam konteks sekarang ini, ya, tanpa sadar kita ini terkadang masih dihinggapi penyakit takabur, ya. Maaf saja, termasuk kita kadang para ustadz, para kiai, ya, para guru, para tokoh masyarakat tanpa sadar, ya, tanpa menyadari bahwa kita ternyata terkadang masih dihinggapi sifat takabur. Pada sifat takabur itu begitu sangat berbahaya karena sifat takabur itu merusak
dan tentu saja ini sesuatu sifat yang dibenci oleh Allah Ta'ala, dan efeknya besok di akhirat itu akan tertolak masuk surga. Ya, saya lanjutkan. Mongko utawi takabur lan ujub iku penyakit karone. Jadi sifat takabur dan ujub itu termasuk penyakit kita, penyakit yang akan merusak ya. Tanpa kita sadari kita itu akan rusak dengan sifat takabur dan riya. Setidaknya ini sesuatu yang sangat dibenci oleh Allah Ta'ala. Mungkin secara total lahir mungkin dia ora rusak, mungkin tambah tenar, mungkin tambah jaya, mungkin tambah sugih, itu secara lahiriah. Tetapi secara hakiki orang yang takabur itu dibenci oleh Allah Ta'ala. Tapi biasanya otomatis orang yang takabur dia akan mengalami kesulitan. Dia akan mengalami suatu benturan-benturan, akan mendapatkan musibah yang berat. Ini orang yang punya penyakit takabur dan ujub. Berbeda dengan sifat tawadhu, rendah hati. Nah, sifat tawadhu dan rendah hati ini sesuatu yang disukai oleh Allah Ta'ala. Allah begitu suka, begitu senang orang yang tawadhu, orang yang rendah hati, orang yang rumangsa ina, wong sing gelem lembah manah, wong sing gelem nglegawa. Tapi nek wong gleleng, wong gemedhe, ini sesuatu yang dibenci oleh Allah Ta'ala. Nah, ini termasuk sifat takabur dan ujub itu sesuatu penyakit ya, penyakit bagi manusia. Lan kang den bendoni karone munggo Allah Ta'ala. Jadi penyakit takabur, ujub sesuatu yang dibendoni. Dibendoni iki apa to? Dibendoni dibenci karo Gusti Allah, dibenci. Ya, dibendoni dibenci, ya, dilaknati. Ya, Allah ora seneng karo wong takabur, karo wong ujub. Lan teman-teman ngendika Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuh wonten hadis sing cara Jawane, kitab niki Arabe ora disebut langsung Jawane ya. Ora manjing ing dalem swarga wong kang ana ing dalem atine sak bobote wiji-wijen saking takabur. Jadi Kanjeng Nabi dawuh orang itu tidak masuk surga selagi masih mempunyai sedikit saja sifat takabur. Jadi sak bobote wiji-wijen itu maksudnya sedikit ya. Jadi wong duwe sifat takabur sithik wae kuwi ora iso mlebu swarga. Isone piye? Nek sifat takabur wis diilangi baru masuk surga. Makanya kita kalau bisa itu masih hidup di dunia ini kita harus taubat, harus istighfar ngilangi sifat takabur. Enggak usah nanti nunggu di akhirat ngresiki takabur dan tak mlebu neraka sik. Naudzubillah min dzalik. Jadi ini seperti itu ya. Jadi orang yang mempunyai sifat takabur walaupun sedikit ini tidak diperkenankan masuk surga. Lan ora manjing ing dalam neraka wong kang ana atine sak bobot wiji-wijen saking iman ya. Dan orang yang punya iman itu dipastikan akan masuk surga walaupun ya terkadang masuk neraka dulu. Tapi kalau orang punya iman itu jaminannya dipastikan masuk surga. Oke. Tapi kita kan nggak boleh mengambil standar yang murah atau yang rendah. Yus mayan lah masuk surga walaupun neraka suwe. Kita jangan seperti itu. Mengandalkan di iman ning cik nglakoni maksiat. Duwe iman tapi duwe penyakit warna-warna ya. Kalau bisa kita jangan mengambil derajat yang paling rendah yang seperti itu, tapi kita sebisa mungkin mengambil derajat yang mulia, rasah masuk neraka barang, langsung ahli swarga tanpa hisab. Lan ngendika Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, padha hujah-hujahan surga lan neraka. Kanjeng Nabi dawuh wonten hadis lagi padha ngobrol kuwi antara surga neraka iki padha curhat.
padha ngobrol nggih Kanjeng Nabi. Lan ngucap neraka den pilihaken ingsun kelawan wong kang takabur. Neraka niku ngomong ya, neraka ngomong ngoten mawon mboten sah dawuh. Neraka ni ngomong ya. Aku ki panggonane wong ahli takabur niki neraka. Nerakane jujur ngakoni nek wong takabur iki memang ahli neraka, gitu. Ibaratnya memang dijatah mlebu swarga. Dijatah mlebu neraka, wong ahli takabur, nggih. Tapi nek wis takabur ilang ya insyaallah masuk surga. Lan ngucap surga. Banjur surga iki curhat karo Gusti Allah. Krana apa wong manjing maring ingsun angin wong kang dhaif. Lho, duh Gusti, kenging napa kok surga niku panggonane wong dhaif, wong lemah-lemah, wong sing tawadhu, wong sing rendah hati, wong sing gelem ngalah niku ahli swarga kenging punapa ngoten. Lan wong kang ina-ina, lan wong kang apes-apes dadi wong sing dhaif. Wong pangapunten wong sing melarat-melarat iki mung potongane ahli swarga. Dadi wong-wong insyaallah wong ndek iman kok melarat, wis aman gitu. Pangapunten nggih. Dadi wong ndek iman kuncine mung iman kok melarat, insyaallah ahli swarga. Wong iman kok sugih, ya mbuh iki swarga apa ora. Lah nek sifat takabur ya kira-kira ya cek abot mlebu swarga nggih. Dadi wong dhaif, wong ina-ina, wong sing disia-sia, wong sing digawe fitnah-fitnah, wong sing alan. Lan wong kang apes-apes niku termasuk ahli swarga, panggonane no swarga. Banjur Allah jawab, ngendika Allah Subhanahu wa taala maring swarga. Setuhune sira iku rahmat ingsun. Dadi swarga niku merupakan bagian wujud dari rahmate Gusti Allah. Dadi surga, sira surga iku rahmat ingsun. Dadi surga ki bentuk dari rahmate Gusti Allah. Melasi ingsun kelawan sira ingkang wong kang sun kersakaken saking kawula ningsun. Jadi surga itu bentuk dari rahmat, bentuk kasih sayang Gusti Allah, bentuk welase Gusti Allah. Mergo Gusti Allah niku banget duwe sifat rahmate. Banget welase karo kawulane. Jadi nek wong ki wong lengganane duwe salah, wong aku luput nggih. Nah, pangapunten. Nah, termasuk sifate wong alim niku, sifate wong alim sing temenanan niku wong sing rumangsa bodho. Dadi nek wong alim kok rumangsa pinter, rumangsa ngalim tenanan, urung alim. Ya, ibarat padi itu semakin berisi semakin merunduk. Dadi wong alim, wong temenanan ora ono sing gleleng. Wong alim ngaku ngalim kok gleleng sombong, ki urung alim. Nah itu, jadi wong alim temenanan, tondo-tondone wong rendah hati. Contohnya seperti Mbah Maimun Zubir. Mbah Maimun Zubir Lasem itu. Mbah Maimun itu orang alim, orang yang soleh. Pangapunten pada suatu saat, kenapa Mbah Maimun sampai mencium Pak Jokowi? Nah, itu tentu ada sesuatu alasan, ada sesuatu. Bukan persoalan Pak Jokowinya gimana. Kita melihatnya Mbah Maimun itu loh. Orang alim kok kaya ngono, rendah hatine. Oh, ora kaya saiki ustad-ustad ngono glelenge ra karuan, njaluke dicium tangan, ora dicium tangan muring, nesu, merengut gitu. Masyaallah, njaluke disungkemi, njaluke dimrunduk-mrunduki. Nggih. Ini pangapunten nderek para wong alim, wong saleh. Semakin alim, semakin tawadhu, semakin rendah hati, semakin welase karo umate, ngoten lho. Lan ngendika Allah maring neraka. Banjur Allah ngendika karo neraka. Setune sira neraka, neraka, setune sira iku siksa ningsun. Dadi nek swarga ki bentuk rahmate Gusti Allah, nek neraka iki bentuk siksane Gusti Allah. Dadi sira neraka iku siksa ningsun. Aniksa ingsun ing wong kang sak kersa ningsun. Dadi Allah bakal niksa wong sing dikersakake.
Wong sing sombong-sombong kuwi ya disiksa karo Gusti Allah. Lan ngendika Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, den giring wong kang padha takabur kabeh besok dina kiamat. Kanjeng Nabi dawuh wonten hadis, wong-wong sombong, wong takabur sok mbeno akhirat, sok dina kiamat bakal digiring. Digiring berarti napa nggih? Diarahke, digiring. Kalih rupa semut cilik-cilik. Dadi somben wong sombong-sombong, wong sombong niku kan simbole wong gemedhe, wong gedhe sok mben no akhirat iki dicilikke karo Gusti Allah. Napa nggih? Diasorke derajat karo Gusti Allah, sok mben dirupake kaya semut-semut cilik-cilik. Nggih, pangapunten. Dadi no akhirat nasibe wong sombong ngeri, sok mben akhirat niku dirupake kaya semut cilik-cilik, digiring karo Gusti Allah. Khalid padha den idak-idak menungso kabeh. Dadi no ora-ora masar no akhirat wong-wong sombong niku dirupake cilik-cilik terus didak-idaki wong-wong niku. Masyaallah. Ngoten niku. Mongko nuli den giring maring jurang utawa kunjara ing dalem neraka jahanam. Dadi wong sombong, wong takabur sok nang akhirat kuwi digawe wujud cilik-cilik. Dadi idak-idakane wong-wong menungso, terus digiring nang nggone jurang-jurang utawa digiring nang nggone kunjara penjara. Kunjara neraka jahanam. Nauzubillah min dzalik. Lan ngendika Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, setune ing dalam neraka jahanam iku ana jurang den namane Hab-hab, den hakaken ing ngatasé Allah ing yen to dadi panggonane wong kang padha takabur. Kanjeng Nabi nerangake sumbene neraka ki ana jurang Hab-hab. Lah niku panggonane wong kang padha takabur. Mongko wedya wong kang miskin amal. Mbah Soleh Darat pesen kondo ati-ati, kondo wedi karo wong kang ora akeh amale, wong kang ora ati-ati. Nggih pangapunten nggih, dadi wong sing sembrono. Uripna donya kok sembrono. Mulane pangapunten, ngajine awake dhewe niku mboten cukup mung ngaji syariat bloko, mboten namung ngaji perkara fikih, mboten namung ngaji bab tafsir hadis sing bab lahir-lahir tok, mboten. Ya ngajine ya perkara-perkara batiniah, ngaji-ngaji perkara hikmah, ya ngaji ilmu tasawuf. Nggih. Dadi kita sami anggen kita ngilmu, ya ngilmu lahiriah, ya batiniah. Ngoten. Amal kita ya ora mung amal lahiriah tok, ya amal batiniah. Nggih. Jadi iman, Islam, ihsan. Iman niku ketauhidan, nggih, keakidahan, nggih. Sak sampunipun gadah iman ingkang kuat, lajeng nggih menika Islam. Islam niku napa? Nglakoni ketaatan, nglakoni dawuh-dawuh Gusti Allah niku Islam. Napa pun cukup, dereng. Iman tok, nglakon ketaat tok, dereng cekap. Kudu nglakoni sing nomor 3, nggih menika ihsan. Ihsan niku napa? Tiang-tiang ingkang damel kesainan-kesainan, nggih, tiang ingkang nggadhahi akhlak, ingkang nggadhahi budi pekerti ingkang sae. Lah niki ing zaman milenial niki nggih pangapunten, niki sok mboten digatekake perkara ihsan, perkara kesalehan. Dadi pangapunten awake dhewe gampang diadu domba. Nggih. Gampang nampa ajaran-ajaran yang sempit. Nggih. Ana ini doktrin-doktrin yang pengen merasa paling benar golongannya, seakan-akan golongan lain paling salah. Akhirnya kita diprovokasi, bisa kita benturan-benturan di mana-mana. Nauzubillah min dzalik. Sahabat pendengar RSPD yang dirahmati Allah Ta'ala, akan kita lanjutkan, yaitu
perkara-perkara yang menyebabkan kita takabur ya. Kenapa orang kok bisa takabur? Kenapa kok bisa sombong? Nah, coba kita kaji kitab Mujizat halaman 40. Bismillahirrahmanirrahim. Utawa perkara kang dadi anungkulaken takabur iku rong perkara. Ya, hati-hati niki. Rong perkara niki marakno awake dhewe keblusuk duwe sifat takabur. Ingkang dihin yaiku sampurnane kang bangsa agamane. Sing pertama niku sing marai takabur niku awake dhewe niku rumangsa agamane bener. Niki hati-hati niki. Dadi rumangsa wis cukup niku lho. Padane wong alim niku rumangsane ora cukup ilmune, ora cukup amale, ora cukup akhlake. Niku wong alim sing temenanan. Lah wong kok rumangsa wis ngalim, wong rumangsa wis ahli ibadah. Rumangsa wis genep agamane, wis sempurnane agama rumangsa wis sempurna. Nah, wis tutuk agamane. Lah niki lho. Iki marakno dadi takabur niku gara-gara rumangsa sempurna agamane, rumangsa sempurna ngilmune, nggih. Rumangsa sempurna apa-apane, nggih. Lan kapindhone sampurnane kang bangsa duniawi, duniawi. Dadi sing marai ndadekno sombong kuwi siji perkara rumangsa sempurna agamane. Nggih, amaliae, ilmune agama lan sabetul. Sing nomor loro, merga rumangsa sempurna perkara duniawi, nggih. Mangka utawi kang bangsa agama iku loro. Nah, perkara agama sing ndadekno awake dhewe ndadekno dadi takabur niku rong perkara, nggih. Yaiku ilmu lan amal. Oh, dadi rumangsa ilmune wis sempurna, rumangsa amale wis sempurna. Hati-hati niki, hati-hati. Aja rumangsa luwih sempurna perkara ilmu, perkara amal. Utawi sampurna kang bangsa donya iku 5 perkara. Lah niki ana perkara-perkara sing ndadekno takabur perkara duniawi ana 5. Kang dihin yaiku bagus nasabe. Lah niki. Wah, sing pertama niku mergo awake dhewe iki wong duwe terah. Hati-hati niki. Hati-hati ora pandang bulu isu tentang tentang nasab Ba'alawi atau tidak Ba'alawi, nasab Wali Songo atau tidak, nasab Terah Keraton atau tidak, ini bahaya. Nggih, bahaya. Nggih. Sing ndadekno mari takabur niku rumangsa ndek nasab luhur niku lho. Nah niki penyakit. Mulane Mbah Soleh Darat ten kitab Sabilil Abid ala Jawhar Tauhid niku ngendika nggih, kanggo wong duwe nasab sing mulya terus aja bangga-banggake karo nasabmu, nggih. Dadi wong sing duwe nasab wong mulya, nasab wong jos, ampun bangga-banggake nasab. Mergo nasab niku mboten jamin, nggih. Sing jamin niku kan mergo iman, mergo amal, mergo takwane, nggih. Ngoten mawon hak prerogatif Gusti Allah, nggih. Kabeh iku hakikate Gusti Allah, nggih. Cuma tata ikhtiare ya mergo iman, mergo amal, mergo takwa. Intine nasab niku mboten kena dibangga-banggake. Ning kita panjenengan sami kudu ngajeni. Nggih, ngajeni wong-wong di nasab tetep dihormati. Nasabe sapa wae dihormat. Dadi wong sing duwe rumangsa nasab kudu rendah hati, aja sombong, aja njagake nasab. Ning awake dhewe wong awam ki kudu hormat wong di nasab. Nggih, hati-hati niki. Dadi perkara-perkara sing ndadekne takabur perkara donya, siji perkara baguse nasab. Lan kapindhone bagus rupane. Nah, rupane ganteng, rupane ayu. Lah iki repot niki. Wong nek rumangsa ganteng, rumangsa ayu, rumangsa luwih rupane luwih apa nggih? Luwih apik niku marakno sombong. Hati-hati nggih. Sing rumangsa ayu, sing rumangsa bagus, hati-hati. Hati-hati nek keblusuk dadi wong sombong nggih. Alhamdulillah sing ora pati bagus, sing ora pati ayu, alhamdulillah aman nggih.
aman. Sing ati-ati, sing rupa bagus, sing rupa ayu ati-ati. Lan kaping telune yaiku kuat badane. Wong kuat badane, rusa, mitayani iki ya marai iso dadi takabur. Lan kaping papate akeh artone. Lah iki duwite akeh ya ati-ati. Duwite akeh iki ya iso marai dadi takabur nggih. Mergo kabeh iki iso diatasi dengan duit. Lah hati-hati. Mergo duwite akeh terus sombong. Ngomongi sapa nek ra ono aku? Sing ndadeki iki aku. Nek ra ono aku apa iso dadi kaya ngene. Niki ujiane wong duwe duit akeh iki iso marakno sombong. Lan kaping 5ne akeh kancane. Lah nek kancane akeh pendukunge, akeh bolone, akeh pengikute, lah niku iso mari sombong. Nek napa niku? Nek bos niku misale pimpinan kantor niku mari sombong, mergo ndek anak buah pirang-pirang. Mergo dihormati, diajeni karo anak buah, iki marai iso dadi sombong niki. Nggih dadi nek akeh kancane, akeh bolone, akeh pendukunge iku iso ndadekno sombong. Lan sanake dadi kancane lan sanake nggih termasuk keluargane wong-wong do ndukung nggih termasuk iso marake sombong. Mongko kabeh dadi 7 perkara nggih. Dadi kabeh niku dadi 7 perkara nggih. Kang dikhin ilmu ya yang pertama niku ilmu nggih. Mongko agung-agunge prabote takabur iku ilmu. Nah, jadi yang paling besar menyebabkan orang sombong, orang takabur itu perkara ngelmu, gitu. Orang-orang kuno niku nggih gara-gara ngelmu dadi sombong, gitu. Kathah termasuk wong alim, wong top ilmune jaman dhisik-dhisik kathah sing terprosok dadi takabur gara-gara punya ilmu. Lan arah iku ngendika Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utawi panca bayane ilmu iku gumedhe. Iki lho sing marakno bahayane wong ndek ilmu iku marai takabur mari sombong. Iki termasuk bahayane wong berilmu gitu. Mongko ora gingsir-gingsir wong alim iku gumedhe kelawan agunge ilmu. Nggih, hati-hati niki, hati-hati. Wong ndek ilmu penyakitnya takabur. Kadang tidak sadar kalau dirinya itu takabur. Karena ilmunya itu yang membuat dia tidak menyadari kalau dia punya sifat takabur. Lan rumangsa ing dalem atine kelawan mulyane ngelmu. Lah iki wong rumangsa ndek ilmu, rumangsa mulya. Rumangsane iki apa nek wis ndek ilmu mesti mulya durung karuan. Sing paling mulya niku wong sing ndek akhlak, wong sing ndek budi pekerti. Ya memang wong berilmu memang mulya, tapi mboten namung berilmu tok. Wong berilmu sing nggadhahi akhlak nggih. Urung punya budi pekerti, urung punya akhlak nembe wis ndek ilmu gleleng ora karuan, rumangsa mulya, rumangsa ngerti-ngerti kabeh kan kae santriku. Kabeh kan manut aku. Rumangsa wis dhuwur, rumangsa wis gleleng. Lan sampurnane ngelmune, rumangsa ngelmu sempurna. Aku iki wis ngalim. Aku wis guru, nek perlu aku wis mursyid. Aku wis badal mursyid, masyaallah. Iki penyakite menungso, hati-hati niki. Rumangsa punya ngelmu bisa terprosok jadi takabur. Lan agung-agunge awake. Nah, rumangsa awake dhewe luwih agung, awake luwih perkasa, luwih rusa. Luwih ganteng, luwih ayu, luwih resik, luwih cukup. Tumpakane mobil. Tumpakane mobile top dhewe, omahe apik, masyaallah, nggih. Lan inane wong liyane. Dadi awake dhewe rumangsa luhur, wong liya rumangsa luwih ina. Ha iki semarake dadi takabur kang ora ahli ngelmu. Dadi wong berilmu ki wong mulya, wong bodho ki ina. Lah, repot iki. Penyakit wong berilmu marakno dadi takabur. Lan ningali wong bodho-bodho. Dadi ningali wong nganggep wong bodho-bodho.
Jadi penyakit ustad iki, penyakit ustad, penyakit kiai niku rumoso ngalim, rumoso wong liya bodho-bodho. Akhire mboten ngajeni wong liya. Mulane dicontohne karo Mbah Maimun niku. Wong ngalim ning ngajeni wong, nggih. Wong alim tapi tetep rendah hati. Kaya ningali kebo sapi. Dadi ndeloki wong bodho-bodho iki dianggap wong ino, dianggap kaya kebo sapi, kaya budak, masyaallah. Ampun ngantos kita misami wong di ngilmu kok nganggep wong liya, nganggep budak, nganggep kebo sapi. Naudzubillah min dzalik. Ampun ngantos. Justru semakin kita berilmu harus semakin rendah hati, semakin tawadhu, dan itulah yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian kajian pada pagi kali ini. Sebagai closing apa yang saya sampaikan, mari kita berhati-hati untuk menghindari sifat takabur ya. Sifat takabur, sifat ujub kita hindari. Karena sifat takabur dan ujub itu sesuatu penyakit. Penyakit yang Allah sangat benci. Allah bendu karo wong ahli takabur. Dan besok di akhirat wong takabur akan dihinakan oleh Allah Ta'ala, akan diwujudkan seperti semut-semut kecil, akan menjadi injak-injakan orang, akan digiring masuk neraka. Naudzubillah min dzalik. Dan lebih baik lagi kalau kita berusaha menjadi orang yang tawadhu, menjadi orang yang rendah hati. Semoga bermanfaat. Sebagai penutup majelis ini, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.